Magulaku rasane eman lan sayang kongkon aja mele wis cukup raup wong enom sing bakal ngadep ning Rama Syekh Syarif Hidayatullah. Tapi wis ora apa-apa, rasa pengabdian mungkin selaku pribadi ning anak, rasa kangen kang pada maring wong aduan ya. Rama Syekh Syarif Hidayatullah antosan sang putra ngadep Rama. Sindang kirut cacat tineng wangayang cacar gunung pinangayung sempla limbeane wong kasep sapa asmane dong wong ganteng pantes luangas di sawangane pantes luangas di sawange bapak abil kang hormati wong parengan yene manma katone maneh wong parengan yen sayang katon sayange sarang bos bebek gede ini dina kang bayari wong parean eman langan sayang wong parean matur kesuwun wong parean sing paling eman dewek wong parean sing bayari sareng mimi dina minangkane sing duwe Radi Putra kantun gilirane bos bebek masing bayari mama Celsa singanan ning Taiwan eman lan sayang mama Windy mama Ayu sing bayari minangkane